Rantuk bayaran tangine pol isuk gaweane rano baris sampai wengi. Ya iku gaweane IRT. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, dino iki baturi aku ape adang sego. Dimulai teko napeni beras dhisik ya. Kowe tau napeni beras ora Cah? Nek wayah ape masak, nek aku kadang ya tak tapeni, kadang ya ora Cah, tergantung berase. Nek ketepune akeh ya tetep ditapeni. Upyek IRT nak wayah isuk yo ngene iki. Pertama mesti sing dicandak adang sego. Lah ya piye lawe urung mateng las yang penting wis disego. Masakku dino iki mburu cepet adang ning Mejiko mae. Sebenarnya yo enak adang ning pawon, tapi ki mang tangiku rodok kawanen soalnya Mas Bojo iki gak kerja dadi rodok santai-santai malah kebablasan sampai kepadangen. Lah piye nek Mas Bojo gak kerja iku kan gak mbontot dadine gak gedebak-gedebuk isu-isu wis ndang gage masak. Kadang yo masak isu tenanan yo pegel yo rasa-rasen, tapi piye meneh iku wis tanggungane. Setelah ngecapno sego, iki aku lanjut nyaponi pawonku. Padahal ndik sore ya bar tak saponi lho Cah. Esuk-esuk niki tak saponi meneh ya luruane ya isih akeh ancene omahe wong desa. Nek ana angin banter malah, luruane mlebu mah kabeh. Oh iya Cah, wingi ana sing komen, "Mbak, aku warai tapen-tapen beras. Nek carane napeni piye?" Sebenarnya aku ya bingung Cah, lek kon jelasno iki piye. So ayo ning liya video tak gawekno tutorial nek carane aku napeni beras. Soale angel dijelasno ne Cah. Tak sambi ngoceh ae. Lah kok wis bar ae lekku nyapu. Lanjut iki ape gua awu ning jero pawone. Lho teman setiaku ki mesti melok eksis aku lho ya. Awu pawone tak resiki kepe tak wadahi glangse. Nek kowe piye Cah biasane awu pawonmu langsung mok buah apa mok klumpukno? Nek aku yo terang tak klumpukno. Ngene iki engko iso gawe rabuk tanduran utawa gawe ngumbuk kandang Cah. Masih yo awu pawon ngene iki yo bermanfaat lho. Ngene iki kadang tanggoku yo ono sing takok ape gawe nambani sawahe. Piye menurutmu Cah?